Oh, jagat Dewa Bathara. Lelakon apa meneh iki? Ngandhut pasyaning dewa nganti 2 taun urung metu bayine. Lah kok dadi malah kepara saba bengi ana ing Taman Candrakirana. Pandhu, kula wonten dawuh Rama Penemban. Perkara kaya mengkene iki yen to ora dipadhangake iki malah kedawa-dawa. Lajeng pareng paduka Kanjeng Rama Penemban. Luwih prayoga Sidhestarata titi mangsa iki supaya sawega ora ketang bebasan pupur-pupur sakwise benjut tindakno budaya tinggalane para leluhur ingkang wis tak dawuhake ngarep. Destarata sawega garwamu golek ana lan siramana. Nggih, istaken dawuh keparenga kula nyuwun pamit Penemban. Yayi Gandamana kula wonten dawuh sinuwun aja wedi kangelan talitinen kanthi talasih lamun ta wis ngancik tengah-tengahing dalu sira mapan ana ing sakiwa tengening Taman Candrakirana apa ingkang dumadi ing kono kawula nuwun wringing ngestaken dawuh kepareng awit madal pasilan aja kaya bocah cilik nganti kawicaksanan. Moyo ya sepi
ngetlang ning kelayuan aklar pandamuncar nenggih menika ta warnane ing Taman Candra Kirana. Dewi Gendari garwa sing adipati Dasarata wanci tengah dalu wis lama nggih lenggah ing kono ngalentrih ing madyaning taman. Kawis tinggal peteng dedet limengan ingkang dedunung ing kono muhung ingon-ingon ingkang wis rinakit lan den kerangkeng dening Harya Suman nanging ana saperangan ageng ingkang den umbar singa bareng hanggemprong sardula asu ajak garangan luwak rase warak miwah manuk kekablak ing wanci ratri ingkang kulina mangsa daging kokok beluk bence dares kolik tuwu miwah codot kalong ingkang samya pating carowet luru memangsan kala jengking ketonggeng bebrangkangan entupe mingis mawa wisa Pandene sedaya ndadosaken sengseming raos nenggih Sang Dewi Gendari. Tatanana ingkang cinipta muhung dewaning panggoda pangrencana. Anenggih dewaning berkasaan demit ilu-ilu Banaspati Sang Pandya Bathari Permuni ya Bathari Durga. Hawa sumuk panas ingkang mijil nganti hanyembok kayanganing para dubriksa gagap guragapan Dupyana barat lesus mawa hawa kekes lidah tatit sesautan celeret sak gebyaran angurmati praptaning Sang Pandya Bathari Permuni. Ingkang sasangka kuminyar mangrengga ruming uri Hatapara Hapsari tumonton ring Sang Dwija Kadyaga Warjiwa
Hong heng awi namas sidhan. Aja gawe kaget ing atimu Gendari ulun ingkang prapta Ngejawantah ya Nini. Nggih Pukulun. Bekti kula mugi katur wonten ing Sandhapada Paduka Pukulun. Iya. Ulun tampa gawe bombong ing ati pangestu ulun tampanana Nini Gendari. Kawula nggih kapundi jimat paripeh Pukulun. Istunipun malih-malih menapa prasajan kewala kula ingkang ngrawuhaken Paduka Pukulun. Iya wong ayu ya pun ibu wis tanggap marang gregeting musik. Satemah pun ibu tumuli Ngejawantah iki ya nggir. Apa ingkang bakal sira gayuh Gendari? Kawula nuwun inggih Kanjeng Ibu Betari malih-malih menapa. Rene nyatanipun gesang kula namung tansah kaiket dening raos bingung lan liwung. Jarem lan nunjem raos sing manah kula inggih mlebet gargeten. Mboten sanes kejawi namung tiyang ingkang sampun damel risak ing batos kula lan tiyang ingkang sampun mirang jagating Gendari. Najan sakmangke jiwanipun satriya sampun madeg nalendra nanging jebul watakipun nista tumindakipun siya-siya dhateng wanita Pukulun. Mboten trima raos sing manah kula bilihipun Gendari nalika semanten namung dipun anggep dene wanita saudon saurupan Pukulun. Persasat mboten wonten reginipun babar pisan pun Gendari. Ing atasipun kula menika putrining Ratu Plasa Jenar. Ewa dene namung dipun sugokaken dhateng tiyang jaler ingkang landhang wuta. Caca netra calahina mboten suprep gelare kawontenan Pukulun. Inggih perkawis menika ing tansah nabet wonten ing pepulunging manah kula. Satemah kula gadah gegayuhan. Benjang saged nedhakaken turun inggih atmaja kula. Ingkang kula gayuh mboten sekedhik cacahipun digdaya sembada. Sentosa dada baunipun satemah saged mrawasa lan damel wirangipun Pandhu Dewanata. Ugi tedhak turasing Pandhu Dewayana kedah cures inggih labet kaprawasa dening yoga-yoga kula Pukulun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana sawage selikur dina Gendari wonten dawuh Pukulun. Banjur apa karepmu? Puniki kula nyuwun gungan dhateng Paduka Bathari Kali Paduka Sang Hyang Bathari Durga. Mboten badhe kekirangan ing samukawis jer Paduka ing saged mrawasa sinten kewala. Wonten sukaliyaning penggalih Paduka paring sabiyantu dhateng pun Gendari Pukulun. Dasaripun kula sampun anggarbini sampun watawis kalih warsa tanging kalenggahan. Ing benjang mijilipun yoga kula saged ambabar bebranahan. Najan to ngrembyah kokyan cacah ngrebda kokyan jiwa. Inggih menika ingkang kula ajeng-ajeng Pukulun. Gendari kula wonten dawuh Pukulun. Abot sanggane apa ingkang bakal mbok tindakake Gendari? Nggih. Iya. Mung sadurunge ulun ngudaneni apa ingkang dadi panjalukmu luwih dhisik. Ayo tak ajak mubeng mumpung iki wancine Madyaratri kepenak kanggo leledang jroning Taman Candra Kirana iki Gendari. Monggo kula dherekaken Pukulun. Reng-reng rarasing pamiyat Urang nyukata marang urang perang
Tobat pukulun. Kepiye wong ayu Gendari? Menika wonten Sardula ingkang agengipun sakjaran teji. Tobat. Menika kawis tinggal giras lan galak sanget pukulun. Apa sira nini besok kepengin darbe tedak turun ingkang girase lan perkasane? Kaya Sardula iki ya nggih. Muni nggih pukulun, najan kula remen dhateng kekiyatanipun Sardula menika nanging kula langkung kepengin sanget bilih dayaning Sima Sardula menika saged nancep wonten ing jiwa raganipun yoga kula pukulun. Bakal kasembatan sediamu ya nggih Gendari. Sing langit kelap-kelap katon lir ginsang alis risang maweh kandrung iki ana Garuda ingkang uga galak lan iki kewan bengi kang mangsa daging nggih pukulun sanget pengajeng-ajeng kula sinartan ngebok weteng kuling benjangipun saged tedak turas kula kekablak wonten ing gegana damel pejahipun putra-putra Pandhu Dewanata pukulun. Pukulun piye Gendari? Menika wonten yuyu ingkang ngedalaken beyesipun ngantos atusan. Tobat pukulun. Iba bingahing manah kuling benjang menawi atmaja kula lajeng bebranan kathah. Kados ana ing yuyu beyes-beyes menika pukulun bakal kasembatan kowe Gendari. Jagat Dewa Bathara seneng bombong bungah rasane atiku dene nyatane aku wis krawuhan Bathari Kali ya Sang Hyang Bathari Durga Bathari Pramuni kang wis paring pambiyantu marang aku pengendikane bakal netes Tobat nanging ya nganti titi mangsa iki teko bayi wis kliwat 2 taun kok ora lahir-lahir. Iki bayi-bayi apa Tobat? Yo, aja nganti kainan uripku lan aja nganti gelo ing tembe mburine. Aku ora bakal sumurup apa ingkang bane wis kliwat wanci nggonku mbobot. Bakal tak budidaya tak wetokake saka anggaku Tobat. Nyata saking yada sang guru hula yen tan ngutusa sang Sri kocek kacarita nalika semana sinentak ing wanci saya dalu parandene ora saya sepi jroning taman Candrakirana pating blereng pating glero singa barong ngemprong mangap-mangap tak saka ngakak anyembur wisa parak celeng goteng anjruntul sak nggon-nggon
sasi ingkang sobeng dalu kolek tuwu kokok beluk bilung-lungan samya pating caruwet suarane saklono mangke menggih Sang Dewi Gendari sigra hambudi daya nguwataken ponang jabang bayi labet saking sinurung keteking rasa daya-daya kagungan putra pinadal-padal den pluruti padarane Dewi Gendari saya dangu gumrobyos kang riweh amara wayang ana Jawah Dres lan lesus sindung riwut magenturan sono sak negari Ngastina mbaung sesarengan angurmati waling kandhutaning Dewi Gendari piyak langse Gumbala Giri nanging ora wujud bayi lumrah amung daging sak tengkel kaya mengkono pukulan Wadananira ayu gumel kucem rahmaratani geter sarirane Sang Yahayu Gendari luput saking pengajeng-ajeng ingkang dinama-dama wijiling putra kena kinarya panyambunging sejarah Ngastina miwah anuruti krenteking batin Sang Dewi Gendari parandening wujud daging sak tengkel warsa ideping tekad kaya tan bisa ngucap Gidha tiase bingung liwung ingkang ngusik ing batine muhung Sang Pandya Betari Durga tinarka paring sapu denda mring Yahayu Gendari mangkono pangucape batobat deston temen uripku kok kaya ngene kebangetan temen dewa ning ora arek jagat kowe ngatasi urip aku dadi wanita ayu-ayu ning wanita wong sakloso jenar. Apa iki undu-unduane kebangetan temen Kakang Adipati, Kakang Adipati. Paduka nitesake wiji wae dadi kaya mengkene. Ing atase paduka Kakang Adipati ora bisa weruh padang hawa. Ora bisa nyumurupi gelaring jagat. Paduka nandhang ciri wuta paninggal. Mengkono wae kok yumbuk tularake tedhak turun ora mingsra ora wujud jabang bayi lumrah batobat Kakang dosa menapa ingkang tak sandang dene kuwi duwe turun kaya mengkene oh mambu getih cah weh mambu gurih-gurih
Kowe mambu daging bodong gawa. Selok nggo ngiris daging bathok nggo acah getih. Janeng panganan to. Wah, aku ngengai. Aku njaluk kowe iki ngaliya kathokmu dienggo sik. Ora kathokan karo melu mangan. Tot ngalor ngidul ngetan ngulon dening bajul barat ingkang tanpa wilangan dineget-geget den ewer-ewer ngantya gadya pating cruwil kaya remuk dadi sewalang-walang patring cruwil 100 perangan. Weh, melu mangan. Wah. Ye. Oh. Panuk semaning jajalanan tak dingkik wiwit mau jebul setan berkasaan demit kowe ganggu gawe kelawan tuase Kakang Mbok Dewi Aja takon dosamu konangan Gandamana bali menyang ajal mulawan. Sapa ganggu gawe enak-enak mangan kok diidek. Aku Gandamana. Kowe cat ngaton sedhela ilang sikilmu ora ngambah lemah kowe bangsaning demit Migataya. Aku ya Maraja. Aja ngalang-alangi setan oleh pangan, ora minggat bali ajalmu lah. Wah, Untal Malang. Hot.
hut wo ba oh ba ba hey hut ba ayah wo hut ba hut ha wo ba yeah ah ah yay oh oh ah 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 hey ah oh hey ya wa yeah hey yeah oh bangsat elek eling-eling baju barat kowe bangsaning demit ora bisa mati aduh Koko Prabu dados atur Koko Prabu wis walek aku tak mlebu nene ae. Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon den ilang nemani isih wadananira layu kumel rahnya maratani ana apa Yayi Gandamana
Gandamana Maragage matura. Aduh sinuwun nyawa Gusti kula. Sang Panembahan Agung Brahmacarya. Lepat nyuwun ing samudra pangaksami. Sareng kula naliti awit saking dawuh paduka wonten ing Taman Candrakirana. Jebul Kakang Mbok Ayu Dewi Gendari. Anggenipun Wawak Waja Ambabar Putra. Oh. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung. Namung imanipun mboten wujud bayi limrah nanging daging stengkel. Nanging kula mboten mangertos kenging menapa. Daging ingkang namung satengkel kala wau dados kathah sanget Koko Prabu. Lan kenging menapa daging-daging kula saged mencolot kadidene kedunungan nyawa. Kesipatan gesang. Ingkang mekaten mbok menawi saking pakartining Baju Barat. Kula nyuwun pangayoman paduka sinuwun Prabu. Pandu, kula wonten dawuh Rama Premban. Coba kaya ngapa ya diperpeki Dastarata kantinen. Dastarata durung sumurup yen to kaya mengkono babaring putrane. Aduh, Mas. Oh, Yai Prabu. Pandhita Karyawangsit mindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngending gone patenono aku wae Yai Prabu gage unusen patemu jojohno dadaku ben butul prapteng malikat apa gunanipun Kakang urip. Aku dadi bapa tuwa tuwas. Mung brabas kokean ampas ora gaduk pangira iraku anakku keteman dadi kaya ngene piye ya. Dastarata, kula wonten dawuh Penemban. Mengko dhisik kowe lungguh Kang Prayoga. Olah pekertining cipta rasa kang ora nganggo dasar kautaman kuwi kala mangsane sok ambabar brahala kang kaya mengkene iki. Ngono. Menungsa iku kedunungan rasa nenem. Menungsa iku kedunungan rasa nenem. 1 ngungun, 2 getun, 3 keduwung, 4 nelongso, 5 syukur, pondene nenem tresna. Ngungun lire dene kok mung sepele wae sing diburu menungsa kuwi. Getun menungsa kuwi kelimput cidrane sing dirungkepi.
Nek wis dadi wong cidra ki tegese rumangsane wis wong peng-pengan. Mula getun banjur keduwung merga sasana ning anggane seneng duraka menyang awake dhewe. Nalongso merga menungsa kuwi nandhang papa cintraka. Nek wis lagi ketaman pacoban sing ora kepenak adakane sok lagi nelongso. Banjur ingkang angka 5 syukur yen to menungsa kuwi kedunungan eling menyang uripe. Yen menungsa kedunungan eling lagi bisa ngucap suka syukur. Menungsa uga kedunungan tresna ning tresnane menyang sejatining uripe dhewe. Nggih. Wong kang tinitah ana ing alam donya iku mung kudu eling menyang jejere dalane eling. Sewisan kudu nyuda tumangkaring nafsu, kaping pindho ngupaya undhak ing pangerti. Kaping 3 gegulang rasa tresna. Kuwi. Coba ora ariken jroning batinmu. Apa isih ana tanda-tanda rasa tresna jroning atimu? Lan atine bojomu si Gendari ora mung tresnaning priya lan wanita nanging kowe apa wis tresna karo awakmu dhewe lan kowe apa wis tresna karo sing gawe urip apa kowe wis tresna karo sak pepadamu apa kowe tresna sak pepadamu lire jroning atimu apa wis babar pisan ora nduweni rasa pingget menyang sapa wae Aduh, Rama Penemban. Nanging lajeng kados pundi perkawis menika? Kenging menapa? Kula anak-anak saking atur palapuran wujud daging ingkang pating cruwil kula nyatakaken kapara yekti lajeng kula menika badhe menapa Penemban mendah gempung ing raos bojo kula Yayi Dewi Gendari Destarata ingkang yasa kahanan iki nyoba menyang titahe mesti mawa karep ya mung menungsa sing kudu gaduk apa kesane Dakang Murweng dat dene nyithak lelakoning menungsa kang kaya mengkono. Nanging kula tetep kepengin gadah yoga. Lajeng kados pundi perkawis menika? Mongko nitik otot bebayu, daging menika kados kedunungan nyawa Penemban. Singitna dhisik 40 dina 40 bengi ana jroning guwa kang peteng aja kleru pamintamu jroning 40 dina 40 bengi marang Dat Kang Murweng Dat muga-muga diapura dosamu supaya aja turun menyang anak yen sira lan bojomu nenuwun meminta marang panguasane sing gawe jagat kanthi sak bener-benere yekti bakal antuk pepadang nggih. Mrih mangsut narimeng kalbu budine kang
den bawani wenganing Tyasukarila Kakang Penemban Bisma kula ingkang raying saptawarga ingkang sowan. Oh, adhiku diadhiku abiyasa iya. Tinemune kaya tumanduk keketeking rasa gambuh ing antaranipun Kakang Talkanda lan sira Yayi Penemban. Aduh Kakang Penemban. Waleh-waleh menapa kumrangsang raos sing manah kula daya-daya kepengin. Sapet jagung kalian paduka Kakang Begawan. Kula sampun pono dhateng lelampan ingkang dumadi wonten jagat Ngastina ingkang kapurwaken dening klintuning patrap anak kula pun Gendari anggenipun memuja Bathari Kali ingkang satemah ambabar kadurakan kados mekaten Kakang Penemban. Inten kula paduka kalian kula kedah ngawekani sampun ngantos saya ndodra kedelarung kalepatanipun Gendari menapa dene Dastarata. Yayi Begawan abiyasa iya. Iki mau wis tak dawake supaya 40 dina 40 bengi disingetake ning guwa. Sinartan rosaning pamintolan pameleng si Gendari minangka ibune daging-daging iku mau lan Dastarata ingkang nandur wiji ana anggane Dewi Gendari. Sumangga kula dherekaken meminta dhateng panguwasan ingkang akarya loka. Mugi-mugi darah saptawarga badhe manggih yiwana Kakang Penemban. Megeng napas lan upus risang kekalih. Parandene Dewi Gendari eling-eling wis kesipatan goreh rongeh atine. Jail metakil tumindake. Mung getem-getem jroning raos. Batanana ingkang kaesti amung Sang Bathari Kali ya Sang Pandya Bathari Permuni. Dasar daging wis kesipatan baju barat setunggal ndoko setunggal wis pancine ana cleret sak gebyaran sirna wujuding daging nanging rehning daging nyebar ing pundi-pundi ana ingkang mencolot ana isoring wit semboja ana ingkang mapan ing sak isoring wit trembesi gedhe ana ingkang mapaning lemah miring miwah pagupaaning warak katrenjuh ing wanci miwah mangsa kala babar jatining wujud jabang bayi 100 cacahe selap siji ingkang mawa ciri tandha wanita